Para sedherek ingkang kinasih, Shalom. Kepareng kula Vikaris Andreas Kurnianto saking GKJ Wonocatur, Klasis Ngayogyakarta sisih kidul, badhe maosaken renungan Sabda Winedhar dinten Selasa 26 Mei 2026 ingkang kaparingan irah-irahanipun dayanipun Sang Roh Suci ingkang sepisan. Waosan kapetik saking Rum bab 8 ayat 26 ingkang mekaten. Mangkono uga Sang Roh ya mbiyantu kita ing sajroning kaapesan kita, awit kita padha ora sumurup apa kang sabenere kita suwun ana ing pandonga, nanging Sang Roh piyambak kang ndedonga kanggo kita marang Gusti Allah kanthi pasambat kang ora kena wini rasa. Bapak Ibu saha sedherek kekasihipun Gusti, barang ingkang aurat lan boten saged kaangkat piyambak kedah dipun pikul sesarengan kalian tiyang sanes. Makaten gambaran anggening Roh Suci mbiyantuni kita ing kapesan kita. Tanpa pambiyantunipun Sang Roh Suci, kita boten kuwagang nyanggi momotan krana kaapesan kita. Menika cetha dipun ngendikaaken. Sang Roh ya mbantu kita ing sajroning kaapesan kita. Andharenipun Rasul Paulus nelakaken kados pundi murih kita saged gesang ing kasampurnan minangka putraning Allah. Ing sakawit Paulus boten gadah daya kekiatan kangge ngudi kasampurnan. Manahipun tasih terus-terusan nyuwun pitedhaipun Gusti, kados pundi sagedipun gesang ing kasampurnan. Ewa semanten krana pengalaman ngraosaken pitulunganipun Gusti, mila lajeng ngendika bilih Rohipun Gusti paring pambiyantu ngangkat aurating momotan. Namung mikul momotan piyambak mokal saged kiyat. Mila dayening Sang Roh Suci nyataken. Roh Suci, Rohipun Allah paring pepadang. Mila kita lajeng saged matur kanthi leres ing ngarsanipun Allah. Krana kaapesanipun manungsa, anginipun manungsa matur Gusti namung miturut pikajengipun piyambak. Nanging menawi kita tinarbuka ing pakarinipun Sang Roh Suci, Rohipun Allah lajeng mbiyantuni kita kangge saged matur miturut menapa ingkang kinersakaken dening Gusti. Boten namung nyuwun ing pangdonga, nanging ugi mbiyantuni ing sedaya prakawising gesang kita. Namung kemawon kita mestinipun tansah jumadhang dhateng Roh Suci. Kedah nganggo dhateng Roh Suci ingkang terus makarya. Sumangga tansah nyuwun lan jumadhang nampi
Sang Roh Suci, Rohipun Allah. Amin.